Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Harakati la tahsabil la tahsabil majda tamron anta akuluhu la tahsabil majda tamron anta akuluhu la tablughul majda hatta ta'liqas sabara ya benar. La tahsabil majda tamron anta akul anta akiluhu ya akiluhu anta akiluhu macamnya akiluhu orang akuluhu tapi akiluhu. La tahsabil majda tamron anta akiluhu la tablughul majda hatta ta'liqas sabira. La tahsab ojo ngira sapa sira al majda ing keluhuran kemuliaan tamron ngira tamron ing nyerang sebagai apa tamron ing kurma anta akiluhu anta utawi sira akiluhu iku wong kang mangan kurma kurma. La tablughu ora bakal tumeka sapa sira al majda ing kemuliaan hatta ta'liqa sehingga cekelan temenan sapa sira as-sabara ing kesabaran ya. Nah, jadi bait niki nggih jene tesih wonten kaitane ambekan bait sadurunge yaiku bait sadurunge nggih kita kon napa sabar ya ninggalno kenyamanan ya dalam satu hari ya setelah niku untuk kemuliaan sing akeh kudu ana sabar kudu ana tirakate nggih. Nah niki ya padha ngoten. Abdul Hamid ngelingno kita nggih. Sampeyan do pengen dadi wong mulya. Nah, do pengen ta mboten? Pengen dadi wong mulya. Pengen dadi wong sing terhormat. Nggih. Tapi ya mboten gila kehormatan. Gila dimulyakno wong mboten. Ya, pengen dadi wong mulya. Sampeyan apa yang dadi wong mulya iki perlu mbok ketahui bahwa iki dielingno ambek Syekh Abdul Hamid. Kemuliaan iku aja mbok kira sebagai kaya kurma. Ngerti kurma? Kurma ngertos kurma? Aja mbok kira kaya kurma sing sampean tinggal mangan langsung dadi wong mulya ngono gak. Nggih. Mulya langsung mbok gape langsung diluk ngono ora. Kurma panganan wis diluk simpel ya. Gak, kemuliaan ndak seperti itu. Nggih. Kemuliaan itu gak gampang untuk menggapai kemuliaan. Ya butuh ana tirakat, butuh ana kesabaran. Paham? Nah, jadi aja mbok kira kaya kurma ngoten, kurma langsung mbok pangan, langsung dadi wong mulya ora kaya ngono kuwi. Nggih. Ya butuh proses yang panjang, butuh kesabaran. Nah niki terus lanjutan yang bait yang napa separuh setelahnya ya. La tablughul majda hatta ta'liqas sabara. Kamu ora bakal iso untuk kemuliaan sehingga kamu iki cekelan temenan nabi kesabaran. Artinya napa? Butuh proses panjang dan butuh kesabaran penuh. Nggih, sampeyan ora sabaran ya ora mungkin dadi ya padha uga kaya wong nyantri nggih kok ora sabaran. Nggih, wong nyantri kan butuhe pengen pinter nggih.
Ya iku ora sabaran. Ya wassalam wis. Engko kadang ngoten, kathah ngoten. Ya. Jadi mondok ning kene gak kerasan, kok pindah mondok rono ora kerasan pindah. Jadi saka satu tempat ke tempat yang lain wis garek pindah-pindah tok. Ilmune gak tetek. Ya, napa ilmune napa mboten tetek. Ya. Nah, niki kudu ana napa? Ana kesabaran. Ya, kudu ana kesabaran. Ya kesabaran barang kalir. Nisbate sampean santri ya sabar ngadepi pelajaran. Kadang ana sing pelajaran gak iso difaham, ya sabar kudune. Ya aja langsung putus asa. Kadang hafalan iki wangel, ya aja langsung putus asa. Kudu ana kesabaran. Ya sabar ngadepi koncone, kadang koncone rada jahil sithik misalkan ya. Ya ana kaya ngono kuwi model ya. Jadi ana sabare ya. Sabar ora duwe dhuwit. Sampeyan kok ngene iki enak. Nggih. Sampeyan kok ngene iki ya wis ditanggung ambekan wong tuane nggih. Ya sangu ya ora tau telat. Tau telat sangu, ha? Nate telat sangu. Sangu ora tau telat. Ya sampeyan kira ngabari wong tuane ya dikirim sangu. Wis enak-enak pol wis. Dok biyen niku nggih. Kiai-kiai dok biyen niku tek tirakat niku luar biasa. Kadang sangu entek ora duwe apa-apa. Ya mangane dok biyen do masak nggih. Ya mangane iku ngenteni napa turah-turahane koncone. Ana sing model ngoten kiai-kiai gitu. Ya. Nah sing ulama-ulama do mbiyen niku ya kadang mangane napa golek ning nggon tempat sampah ana sisa semangka kan sing dipangan kan sing abang-abang iku nggih. Nah iku ana sing isih ijo sing ora kulite sing bagian sabare kulit iku lho sing rada atos. Nah itu kan ngombe wong-wong wis ora dipangan, tapi iso dipangan iso. Ya iku dijipuk, dikumbah, dipangan. Ana sing kaya ngoten niku. Ya penuh dengan napa tirakat. Penuh dengan napa tirakat. Ya. Biyen wonten kiai rawuh mriki nggih berkah iki Kiai Thaifur Mawardi saking Purworejo. Beliau nate cerios bilih dhewe ngaji ning Sayyid Muhammad nggih. Niku kadang ya mboten gadah harta, seringe mboten gadah harta. Ya sing liyane do mangan, beliau rodok niseh ya ngombe banyu tok wis. Ngombe banyu. Ya penuh dengan kesabaran, penuh dengan tirakat. Nggih. Paham nggih? Paham mboten? Kudu ana tirakate. Nah, wis akeh contoh-contoh kados ngoten kuwathah di kentekan sangu pas wayah mondok. Ya iku perkara sing lumrah. Nggih. Perkara sing sampean saiki wis enak. Nggih. Di kentek urung sampe entek wis disangoni meneh, urung sampe entek wis sangoni meneh. Ya iku kudu mbok gunakno sing saapik-apike. Ya. Gunakno sing apik-apike. Ya jajan-jajan tapi jajan sewajare nggih. Aja dilos-losno. Ya jajan tapi aja jajan sing bahayakno awak. Nggih, misal kok ciki-ciki tak elingno ya sampean ciki-ciki kaya ngono iso aja terlalu akeh-akeh lah. Nggih, jangan terlalu banyak-banyak. Ya. Karena iku kaya ngoten niku kadang bahayane ning awak. Ya. Terus bariku misal ngombe-ngombenan nggih ngombe-ngombenan sing kemasan-kemasan niku lho teh apa iku. Ya, iku aja terlalu banyak-banyak. Tak elingno nggih. Ya, banyu putih sing akeh. Dong banyu putih mboten? Hah? Banyu putih sing akeh. Ya saiki kaya ngoten niku rungono apa
kebiasaan yang nggak baik kayak ngoten niku, ngombe ya air-air kemasan, terus makan ciki-ciki kok sing akeh zat pengawete niku ya. Iku ya apa bahayanya nggak dirasakan langsung seketika tidak, tapi beberapa tahun ke depan. Jadi ojo sampai ngakeh-ngakehno koyo ngoten. Nggih, paham nggih? Ya, air putih diperbanyak ya. Air putih napa diperbanyak. Ya. Ya, cairan tubuh iki butuh cairan sing akeh. Ya, kudu memperbanyak ngombe. Ya. Iku ben sehat. Ginjale niki lho ben sehat. Ya. Iku. Balik nang iki. Jadi la tahsabil majda, ojo kira ya kehormatan kemuliaan niku kayak kurma sing tinggal dipangan langsung ya ndak ya. Tapi butuh napa kesabaran. Atau nek kayak ning film-film ya pengen dadi wong mulya ana pil kemuliaan, diombe langsung dadi wong mulya ora. Atau pil kekuatan, diombe langsung dadi kuat ora. Ora nek ning ya nek nduk biyen ana ning TV Popeye, ngertos? Tau ana sing menangi tra Popeye. Nduk biyen ana ya, kartun Popeye. Nek pengen dadi kuat mangan bayem. Bayem mangan bayem langsung kuat ngono ora. Nggih, mboten. Ya butuh proses. Ya mulya dunya, mulya akhirat kabeh butuh proses. Ya sampean pengen dadi wong bertakwa ya ono prosese. Ya iki kudu dilalui prosesnya dengan penuh kesabaran. Ya. Pengen dadi wong mulya ning dunya, duwe akeh, sugih. Ya. Iki padha ono prosese. Ya kerjane sing apa sing jujur ya, sing tekun ya, kabeh ana prosese. La tahsabil majda tamran anta akiluhu, ojo sampai kamu ngira ya kehormatan itu adalah kurma sing awakmu mangan. Maksudnya tanpa proses ya. Yang banyak niku ojo kira-kira la tablughul majda hatta ta'alaqas sabara. Ya kamu gak bakal sampai mendapatkan kemuliaan sehingga kamu napa ya penuh dengan kesabaran. Ya sallallahu alaihi wasallam.